Kemah paniuga sulung dari Abdullah Mahdi. Abdullah Mahdi iku anenge kasul dari Hasan. Hasana Musana Hasan iku pangka putra dari Hasan Bali. Hasan iku kaputra Dening Said Bagina Ali. Sayyidina Ali pangka dening Abu Thalib mangko radhiyallahu anhum utawi purwaning dinu pinsidebut ing carita ing kalika iku sabul muni jaelani dugna waring dohir saking pipi sehingga para kaing wapan maka ngucap sawiji musoni ingkang kakasih Abul Fadl putra ning soli nangge soli kukasuno dening sapi jali angandika Abul Fadl nyarita kakaring soling kang imulan kang warna lan kang sifat lan kang putra si Abdul Qadir Jelani duk dahir saking renan ing dalam hijatun Nabi Patah atus nabi tungga sawarsa Layan satahun langkunge Nengge panglanipun Dohi datang desa Jaelan Mapan ing pangonanipun Kulining desa Toplistan Lawan Winastan desa Jaelani iku ingaranan kaela lawan winastana desa Jani desa Kopi lan ingaranan Jion lang desa Kalaning Kawasawan desa Abdul Qadir Kumar Mitaning wasta Jelani sebabipun ingkang yang kekasih pun wasta jalaning kene kumulya kakasih jalani oleh bangsa sing eyang dinaritakeun si Abdul Qadir Jaelani nalikaning agro sasi Ramadan dinten Isnin duk sumalawinus datang sasi Rabiul Akhir ingsa dalam hijatun Nabi gangsa aku sawidat layang sanunggal duk sumalakang umur si Abdul Qadir Jaelani mungsangang dasa warsa ngucap bali sawiji mustarib ing wastabiab Muhammad Abdul mangkana ing pamusyana isun aku guru ing si Abdul Qadir Jaelani ing perkara Islam ing mangko suntur kang warna lawan kang sifat sadune si Abdul Qadir Jaelani ara ingkang pasare
Panuatup jenggote Abah sekali patung sangat ingkang suara yen angling punika iku wirasatana ning wong luhung laluhur ingkang derajat serta noni mulia widi kan pegat bangun tapa lan cinaritaken Kang Siwi Semuidin Abdul Qadir Jaelan Purut senenam kate Abdul Roja Kang Sepuh lan Abdul Gopar kali ketiga Abdul Jabar lawan kape catur ingkang kakasisan Kang kaping 5 ingkang wasta Ibrahim kanenam nama Muhammad mangkana balawidin Abdul Qadir kateraing wastane Kang putra Abah Muhammad wastane wonten dening Kang sunu wanita sanunggal kecapi kang acarita isun datang weruh wastaning putra wanita nanging bidangyakeun iku inguni dugesang ingkang rama ing putra Dora mantap sunjing kalawan si Abdul Qadir Jaelan andara pedisa kang taruna jojolo ke si Abdul loman kana malaikat telan ingkang putra wilastanan sampun Abdullah Syabbi Ahmad wonten dening Kang Ibu si Abdul Qadir akak si Fatimah Dewi Fatimah kaputra dening si Abdullah Soma ingkang bangsa dan usinaing paraseh lan aduene laku ingkang maluhur lan malih deremening karomat ingkang agung kalawan kang endah-endah mangkana maling Muhyiddin Abdul Qadir derebe bibi sanunggal akak kasih Aisyah putra ning si Abdullah maka cinaritakeun lagi nalikane ing mansaning kadalaman kaleng sajalan sangat dede kadang kapalining jauh mangkana kam samudaya samina daudan kabeh yawang wede nanging tan tinadakan mangkana sakatoing kaom sami kesadening wisman Aisyah sami ada daudan kabeh
batur sarui anana puing kes masa sabuning nana pu Aisyah mangkang ucap hebat hamba ingkang gawe asih sakune kaula nana poe sete maka tuan sirat tanah toyan resaksana tentang kebinadakan jauh adalah stan pindang kaya upamaning tirta saking jun muntah mangkana wongkom lintang suka manai rasik langsung mantuking wes maneh sami angoyok samarga marga ya Rabbi bil Mustafa balik mako sidana waghfir lana mama ya wasi'al karami bibarakati wa karamati Tuhan Si Abdul Qadir Jalani al-Fatihah. Alhamdulillahi wasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Barokah si bengap baik karma ayo nuk mana bae taman kayak 20 ya di anjloknya ini nuk mana Ken lawan Cina apa iya Saksana apa Panggul Bang Bismillahirrahmanirrahim. Hikayat ingkang kaping tiga agucap sawiji musoni ingkang wasa'akullah anak ratawang sasiki gagan karena dipun Tuhan dadi auliagung luwih sing sasamatuan watakana sadaya ing hamba Ya Abdul Qadir ngandika Masya Allah karena sakit